aku geblek. Prajurit lan kowe saka Tuban bakal singkirake. Ora usah kakek ngomong saya tentu. Jangan. Wah. Opai, woi. Woi. Karena aku ora pengen lamongan apa dening Tuban nganake adon pinake. Mergo adon kekarepanmu pengen murmati. Kekaupane kadang tukang Mas Wiratmu kelawan kambok ngono. Yen kowe isih pengen nyawang geber jagat, bali nang lamongan. Ngaosak kowe polis susah. Sawangan satu. Bali iki. Sador. Saka ruang samuku saka Tuban bisa natoni ragane Gunjang Wijang. Ngakak kowe pindhane koyo dene manuk gagak. Wijang lan Gonjang. Yen kowe pancen wis jereh nyawang endahe jagat. Yen pancen wis bosen nyawang soroti lintang lan bulan. Maju nekane atimu iki Sador. Mateni wong kowe iku. Mateni wong piye? Kowe arep ndi? Arep ngoyak laine Sador. Aku mbumbare mati. Lho. Mun iku dak lupate si Atro. Carane dilumpati. Lah nek ora lupati aku yo mati terus. Lali aku wis suwe ora tau dadi Gonjang. Wah. Ayo sih. Aku kon tangi ngletak wetengku serudukan. Bujong. Oh ya.
Sajroning aku peperangan lawan Senopati Lamongan Wijang lan Gonjang. Aneh. Pindhane kaya dene Jawata sing mapan ana ing Marcapada. Nalika Gonjang kaya tamani piyandhelku. Kae bisa jengkelan dadi bathang. Emane lamun kae dilompati Wijang. Saknalika uga kae bisa urip meneh. Kosong baline. Lamun to Wijang ketok odol-odol waduke. Sak temah mati ana pengarepan. Nanging aneh lamun to kae dilompati Gonjang. Saknalika uga kae bisa urip meneh. Apa ya kabeh mau bakal wurung. Didhawuhane kadangku kamasurat moyang kambuk kumurutna. Lamun to isih ana watu sesandungane tuladhane kok Gonjang lan Wijang. Lamun to aku bali ana ing Tuban. Padha wae aku mirang-mirangke ajine diri. Nanging yen to aku ngadheni peperangan lawan Senopati Gonjang lan Wijang. Mbok menawa pancen iki pinesti, lamun to aku kudu mati saka tangane senopati kaloro mau. Rumangsa keseser. Rumangsa keplayu. Saknalika keringetku pating bleweran. Ora. Nalika lelakon iki kok aku kelingan. Nalika aku nonton wayang ringgit. Mung geteke Begawan Durna diboboti kelawan Prabu ana ing Astina. Sing supaya kudu nyingkirke Raden Werkudara pinangka panenggake Pandhawa. Merga kae salah sawijining pepalang anggone jumeneng nata ana ing Astinapura. Duryudana nangis ana ing pengarepane Begawan Durna. Sak temah Begawan Durna kae golek cara lan paweka. Kepiye carane Raden Werkudara bisa disingkirke saka jagate sesrawungan. Sak temah Begawan Durna kae dawuh, lamun to Raden Werkudara kudu tumuju ana ing ereng-erenge Gunung Candramuka. Sak perlu mung pengen ngupati kang aran Tirta Prawita. Ewandene Raden Werkudara ke salah sawijine sesuk murid sing setya bekti kelawan gurune. Ora ndadak suwen jumangkah ana ing ereng-erenge Gunung Candramuka. Mbok menawa bebasan tepung gelang anggone ngupadi kang aran Tirta Prawita. Sak temah obrak-abrik nanging nggawe gegere lan horeke ana ing Gunung Candramuka. Ora nyono babar pisan lamun to ana ing Gunung Candramuka kae ana sing nguntunggoni kang aran Rumpaka lan Rumpakala. Pindhane kaya dening sak gunung anakan gedene. Saknalika ora trima lamun papan dununge diobrak-abrik kelawan Werkudara. Tanding yuda bebasan 3 dina 3 bengi ora ana pepunton. Saben-saben kuku Pancalaka ditamakke ana ing wadhe Rumpaka kae bisa mati. Lamun dilompati Rumpaka sak temah Rumpakala mau bisa urip. Koso baline kaya ngono. Lamun to piyandele gada rujak polo sawatke ana ing sirahe Rumpakala. Nalika dilompati Rumpaka kae bisa urip meneh. Pancen ngedap-ngedapi kadiyasane Rumpaka lan Rumpakala. Nanging kabeh mau ora jineragan. Sak laku jantrane Werkudara jebol dicampangi kelawan Prabu Kresna kang dadi ratu ana ing Ndrawati. Kemung menehi cecangkriman kelawan kadange sing bagus gedhe dhuwur. Iya diku Werkudara. Ana dalan siji yen to kowe pentuk kamenangan tetandingan kelawan Rumpaka lan Rumpakala. Lamun kowe bisa ngadu kombo, mengko kowe bakal antuk kamenangan merga kapindhane kaya dene nyawa siji nanging ragane loro. Saknalika uga Rumpaka lan Rumpaka diadu kombo mati ana tengah raranggon. Gonjang lan Wijang kowe tak umpake Rumpaka lan Rumpakala. Lamun to kowe tamani pusaka piyandhelku, mbok ping 1000 bebasan kowe bisa urip. Nanging
Mbok menawa nganggo piranti Kyai Jayarante, aku bisa ngendarat patrap lan